Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Kita habis belanja, guys. Mau ini urun, mau bagi iwo tengen sama Mbak E, Mbah Su, Mbah Tanem. Pokok anak-anak uang saja. Ini gede. Loh, ini tak no. Aku sih debuk itu saling beras ya, kan gede-gede. Hari ini cincin. Dah, apa ya? Duh, yes. Juga apa? Aku mudun apa ini carry? Ayo sana nyepet-nyepet nih gini lah mbak. Aku raro ki karpe. Nyepet-nyepet rakar-karuan. Agak bingung. Wes, hari ini gede tak salinannya. Berarti. Sedang ora tinggi. Di sini iki wes. Di sini lho iki. Bulog, jajan, roti, emang tahu ini loh. Kopi ini mau orang kopinya baik tapi anaknya tertok ngono. Lah susu. Lah ini dari dulu lagi kambok ibu mau. Iya. Kopinya bu. Susu halo. Ya Allah, ini sama sini. Susu, rotinya kayak roman. Iya, wis pas. Bae pakai minyak ora? Ame mbak bisa nono. Ora. Dia pinter tepuk tangan, cek langsung. Cek, cek.
Urek kan, Mang. Ayo. Duh. Lor kene sih. Wis. Nah, dhisik. Makasih. Nek apa kowe? Assalamualaikum. Mana kamu? Mas Suro. Amin. Dia neng di? Ijek sampai tanggal 40, sampai 40 itu. Asik sih. Ditinggal. Kamu mau pulang? Pulang aku mah. Kenapa? Loh, lah aku kan nanti zakat, masak bodoh belum piye? Ya. Lah Mbak Penny mulai oh? Bapak ini ya sesok betul. Oh, lagi dhewe sesono. Ayo yo nek. Heeh. Mbah Damis. Apa tambah ada? Akeh ndek ingi Mbah ya ora krungu biasane. Mbah. Iya. Menten-menten Mbah ijek akas kok. Dia ning etan ya sepi. Cerita. Aku iki berbes melosiku. Ngingeti Gani. Nggih. Nggih. Apa jenenge jenakno wong-wong Nggih. Nggih. Kaya ngono. Aku tuwek ketonggrane iki separo ora urip. Nggih. Nggih, saiki sehat. Lah iki mami wis mencungul. Nggih, Mbah, nggih. Jadi mulai. Mengke Mbah niki ajeng mantuk. Nggih. Iki sithik kanggone aku karo Dik iki Del. kasih sehat warasan Mas. Ya, sama putu. Wah. Dereng. Kok nek pas payahe lak dikeki. Wis dikeki. Ya ajane pengen cuma kan dikeki yo itekna. Mbak anu urung teko. Urung teko Mbak Tine, omahe Mbak Sujata. Kalau Yudi ngerti ya, Mbak? Yudi. Kowe lali aku ya, Le. Jigreng. Le, kowe lali aku ya, Le. Awake ndelok omahe mami sing anyar. Nggih, Mak. Lali aku kowe ra metu. Ya, sunu. Apa itu? Kayak bom. Astagfirullah wae. Je. Soalnya nek Anak itu Batore dundu anak kabeh rendah rapi-rapi Keri. Dhisik ya, Le ya. Keri dan rapi. Ning ndi kok ora ketok? Sare masih di Sawah. Oh iya. Iki omahe sing lagi ngedekno ya, Mak. Diingi kae. Kucing apa? kucing. Walah. Jembar, Mak ya? Jembar. Urung di dadekno. Sampai gue Lon ya, Mak ya. apa dong telo? Dong telo. Lagi mendele kae ngarep omahe Pak iki sing wis dipathok ora di.
Ayo. Nduk mono iki dinane kan wis tak tandiri lombok nduk mono kae suwah ngono kae. Lah kuwi lombok ya pirang-pirang ngono. Iku lombok iki pirang tahun iku. Iku wis 3 tahun kuwi. Enak banget ya aku ngono lombok putih. Ayo, Mbak. Ning kono ra. Ya wis ya Mak ya. Bentang mantuk. Langsung ya Mak ya, iki selak. Ayo yuk dolan-dolan ngono ora boleh. Balik, Mak, engko. Orang Aku sing balik, Del. Oke, Mbak. iya nak. Iya tutup. Si alon-alon no. Liwat kono lo ngarep. Liwat ngarep ki guritan. Kono lo. Ribet. Tanam. Mas Toy. Wah, aku selip ana. Kuwi iki Yuda. Angkling kuwi. Yuda saiki wis SMA kok. Ngarep nih. SMA kelas piro dah kowe? Heh? Kelas 1 SMA. Wis gede yuk. Bahkan Batane mang. Ning ndi Bang? Oh, mendarat do ning kono iki, Mbak Muji. ya. Kayak Mas Toy. Lebah tanem sih teh aku karo diis. Wis kayak apa-apa penting. Lah iki matur nuwun kok. Mbak Muji ya rono? Iya. Oh. Sama kabeh ya, Mas. Ning Mbah. Oh. Heeh. Iya ya do masak-masak. Matur nuwun ya, Is. Mas. Makasih ya, Mas, aku ya. Lah wis. Anu Mbah Dami kan anu Mbak. Lho nek kembang tangan ini kene iki. Mbah Dami loro Mbak mulih iki. Ini Mas. Teko. Aku kembang tangan gue Mbak ini. Wonge anu do masakan ning kono sing Mbak Muji ning gone Mbah Dami. Feris iki kan nek teko bodoh. Nek Mbak Parti yo mendarat ning kono. Mas To. Mas bojone Mbak Muji Mas To. Undel acel milingan Ka rambutnya rada aku gak rene bodoh. Gak padha iya anake aku wis babon nek genten kaya anakan genten. Ya, pokoke kayak sebodo aku ora duwe tok. Sebodo ora petuk ora rene aku kok Karena garene sebodo tak sangoni. sangoni Sebodo ya bar ya. Aku tak ning kono. Ana ya perono. Beda rono. Bareng Ana yo. Kapan? Bareng Mbak Ana. Nek gak bodo kedua paling jare penem aku. Iya, insyaallah. Wis aman. Ndul. Salam tak. Ulang. Apa nek? Bakung. Sing Balik. Lah mo. Sidik lho Mas buka karo sidik to. Bakung kalau bakung. Well. Sedih lho. Mas kok ketok pahala kok Lah apa? entuk dhuwit gelem. Sidik lho Mas, sidik. Kakung kalau kakung. Bakung dulu. Ape boleh kok nyelo-nyelo. Biacok jan. Ya. Selak panas aku. Lo naik. Halo kongkon mecak aduh kejeblok. Aduh banter rek. Mantap Mas. Ayo. Dadah. HP wis. Duh. Yo, HP ayah. Wis kilo neng tas. Loh, salim paden iki. Loh, Salim. Salim paden iki.
Sangu apa? Caca wis, Caca. Omah. Wis ning kok iso. Caca buka Caca. Wis. Wis tak kei. Salim. Jek lebokno. Ini mau setokno apa nih? Lah iki apa ya sing tok ya? Salim bebek, Mbak. Budhe nanti, Bang. Kae Mbak budhe rumah kan lho. Kono wonge. Pulang. Dadah Kakung. Loh. Sayang Kakung. Dadah. Dadah. Pulang. Dadah. Panas ya? Dadah. Dadah Cina. Dadah. Sini. Mas balik ya? Heeh. Jadi. Wis. Kowe ning ngene kontra entek. Siap lah nih. Ngecepu. Salim. Mantap. Dadah. Heeh. Guys, kita pulang. Dari motor pinten. Ayah di motor kan gede kan nganggo. Ya ta. Aku sing lengkap apa sing STM. Larang. Paling yo tang juta. 1 juta untuk lengkap. Yo. Motor gede ki. Yo. Murah men. Ada dia boleh kayak gitu blok malah murah. Itu ngewe itu dah. Urep. Ya sampean tuku nyelengi nek mergawe ya sithik-sithik celengi. Karena aku nyelengi. Salone perjalanan pulang. Itu ngewe itu. Iku ngarep ya. Itu ngewe itu blok. Heeh. Itu juta. Lah kabeh tuku sing piye? Sebenarnya dah 6 ya. Lah tuku sing ndi? Wah, lagi udah mudik. Mas No. Mbak Tin. Ciplok. Iya. Mas No, Mbak Tin. Pasar Gonto, guys, pasar. Malah. Kok anek wong ayu mlingit. Kok ayu men. Ayo, betul. Wong nek duwe dhuwit iso ayu, wong nek gak duwe dhuwit ngene iki lho. LPG ini mae sih. Balik no LPG. LPG nih. Loh, aduh gawe tape, guys. Emang. Dan turu sik. Kandhane iki enek ya. Yo ora duwe. Belas. Aku ngisi tok nek menawa entek lho sesuk. Sesuk enek apa ora? Aku ki apik entek ketoke, pekku. Kok nek entek aku bingung sesuk yo. Aku ngisi tok nek menawa sesuk entek, aku tak gerono. Lah nek 17 lah nek enek. Lah nek larang terus ge enek. Lah nek ge enek larang dituku mak tetep po. Heeh, mak wis nggih tapi guys, aku tak laren delok. Meneh aku peker kan. Dah. Apa pengen tumi? Dah leren sik, aku tak anu sik yo.
Iki lho ngupload konten nih pirang-pirang. Bongkari kali sih lo tak bongkari anu. Lo tak bongkari cek kesel awake ya Allah. Awake kesel, guys. Oh, kene sampai beduk. Bongkar-bongkar iki beras sing kuwi urung tak. Ndung, guys. Bongkar klambine tak dadi sitok. Tas guys, nggak ada make up untuk kombakku. Alah ya kaosnya carry ya. Kaosnya carry. Tak apa-apa cek rono nek. Apa guys, apa didondong kemarin. Nek wala masam gopo, Mbak Isma. Beras walo dondong wis gitu. Gak, aku tak telepone kok bingungnya ki. Nek iya iki kaos tok sing keri. Dingi dilempet kayak diumbah. Kita lanjut lagi nanti guys, tak leren aku yo. Sel aku. Nah, iki 3 kilo terus iki waloh 6 menir iki. Uwi ambek anakku dondong. Mau Mbak Deni tak kon walo siji mbek dondong mang sejina wis. Kayak nama iki guys. Mak ya tampan nih duduk gadang saiki tiga ibu iki berasa dewi kok dang dewi putihnya Iki apa? walah dondong entek engko dong telone tuku dhewe nek kelasem kayak kuning nanti kelong kok enak seger 3 kilo moan saiki yo.